nabuh kok sende. Sapa Mbak? Para dewa-dewa. Kok nabuh gamelan Lokananta kok sende. Wah, larangan dulu ora. Wong kok senengane ora mbubarke kadewatan. Mbubarke kapang rawit ya kaya. Bendo kapok. Rumangsane. Pukulan. Kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima. Kula ora gampang diapusi masak mewujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki. Pundi kelakone kula tak takon? Lho, ulun ki dewa. Ah sing ngarani sampean tukang las ya sapa? Sampean ki dewa. Nek ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong. Upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula, mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun. Niki sampean wis bibiti perkara karo kula. Lho Bagong. Aja banjur ngadeg kaya ngono. Kita nggo kualat. Men. Kualat tos biyen-biyen. Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat. Bocah. Ngeyel ra Jawa-Jawa. Walah, pripun di sampean lek paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong. Natatu ora iso mari ambek dipresake. Kok sapenake dhewe lah dene tangane papat. Ngapa nek men tangane papat kaya sapenake dhewe? Malak kuwi jenenge. Iso wong loro sing tok tandangi, heeh. Aku umpama di tangan papat ora bungae ya. Wis, loro sisan rame siji. Padake apa? Bagong. Ning aja kaya ngono. Ora iso aku nek ora ngamuk. Ora wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru, Bathara Nraja, Bathara Indra, Yamadipati, Brahma, Semeru, Ngawi. Kabeh ajar kabeh. Ora peduli. Anggere ora do nduduke bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng kandha waru binangun. Ora ana gunane sampeyan dadi jawata ning kayangan Surabaya. Percuma. Tidak ada gunanya. Aku ora trima nek ming wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Semar sebenarnya tak ngekeke nggon panasan ya isih ndek ayang-ayang. Berarti ming ngapusi, ming arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong nek ming jawaban kaya ngono ora tekan kayangan ora masalah. Ning gandeng wis tekan kayangan kene wangsulane dewa ming sakepenake dhewe. Bathara Guru ora mudhun saka sela kandha waru binangun. Seret ning tempat kepanasan leganing atiku. Wong kang kaya kowe, Bathara Indra kowe. Penyakit nggugu karepe dhewe. Mengatasi titah kok iso ngorak-arik kayangan nganti Brahma pukulun Bathara Guru wae. Ninggal bali marti kundha manik ngambah dirgantara ben. Do dirasani mbok ben. Arep ngapa kowe? Nantang karo aku kowe? Nantang karo aku kowe? Ora minggat dibantani Bathara Indra kelakon tinjung akhirat. Semono uga kowe Bathara Indra. Eno pangen mak cemplungke kawah candra di muka. Lho. Sing nyemplungke ki dewa. Wis nyemplung dhewe-dhewe wae. Yo kowe nyemplung aku yo nyemplung. Yo, ora apa-apa. Anggo klambi renang lho ning. Men ketok asik. Yo. Wong edan kendara dene aku tandange regane ati kowe rumangsane. Wedine aku.
Mastunomo sidam skaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra keong Adi Guru Kakang Narada menapi panjenengan menika nalindra nanging sabab napa ulun timbali anggenipun paring pangandikan keladuk semu sembrono kenging menapa kula miji dhateng rawuh paduka Kakang teka mekaten pangandika paduka Kakang Resi Kanarada perkencang warudayang Pak Pong kali cedhe sapa sing gawe nuwun sewu Di estunipun mboten ingkang raka menika keladuk sembrono namung pandangon paduka mekaten menika kala wau keong menika tegesipun kul menika teges kula menika matur ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika munjuk atur kula Adi Guru mekaten Kakang Narada banteng wareng lah tasih dipun lajengaken anggenipun keladuk kumarujul Kakang banteng wareng menika tegesipun sapi tegesipun anggen kula munjuk atur ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika wonten tembung punapi wonten sabda menapa Adi Pramesti Bathara Guru miji dhateng wiswanipun ing raka sidik pangudal-udal Sarawuh paduka Kakang Resi kula ngaturaken pasegan pana krami kunjuk mersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra dalah inggih Di tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ing raka sidik pangudal-udal saha paseganipun Adi Pramesti Bathara Guru sampun kula tampi karya bombong raos ing manahipun ing raka ing sidik pangudal-udal Di namung paring ingkang raka ngaturaken salam taklim kula kunjuk ngarsa paduka Adi Pramesti jagat giri pratingkah kula tampi karya bombong manahipun ingkang rayi Kakang mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra inggih sampun mboten kirang prayogi bisanipun ingkang raka ing sidik pangudal wonten ing Kayiwangan Suralaya mapan wonten ing sik telenging Kayiwangan menika Di inggih Kakang Resi mugi kasekecakno anggen ngandika lenggah Atmaja ulun nggih Bathara Indra Surawati padha kanthi raja saprapta kita kulub Bathara Indra tansah pinangan kawidadan niring sambi kala sawanipun ingkang putra mboten manggal setunggal menapa anggen kula ngabiyantur ngarsa paduka Iwang Adi Pukulun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk Pukulun iya Bathara Indra luntampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu luntu merapo marang jeneng para kulub Bathara Indra kula bundingga jimat paripih dayanana ing kasantosan prayogakno nggih ngadhep ngarsa ulun nggih sampun boten kirang prayoga nggih kula ngabiyantara ngarsa paduka Kanjeng Rama Pukulun semban kula apa dene sira Yama Dipati prayogakno nggih ngadhep iya Iwang Adi Pukulun sampun boten kirang prayoga nggih kula ngabiyantara namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkawing pangabektinipun ingkang putra pun Yama Dipati kunjuk ngarsa paduka Iwang Adi Pukulun iya Yama Dipati luntampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu luntu merapo marang jeneng para Yama Dipati kula bundingga jimat paripih dayanana ing kasantosan lan tatanen sangganing para Jawata para widodara lan widodari nggono iki lungguhan samengko ngabiyantara ning ngarsa ulun Yama Dipati aja ingkang padha saur manuk jeneng ulun dihambabarak wigati ning pasewakan kawula nuringgih menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat Rama Pukulun Yama Dipati iya wangsul dhateng ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi punapi marmanipun dinten sak mangke Kakang Narada kula caketaken rawuh ngandika Kakang wonten ing Bali Martya Kunda Manik badhe wonten atur ingkang kula kunjukaken ngersa paduka Kakang Resi Narada dalah semu kaget raos sing manahipun ing raka sidik pangudal-udal tupi sawanipun ingkang raka cinaketaken ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru wonten salebeting manah kula sampun grahita bilih badhe wonten pandangon saking paduka Adi Pramesti
Najan mbok menawi mangke klungsu menawi derek udu wonten perembagan madyaning Bali Marti Kundha Manik tumunten ngababarna Adi Pramesti badhe andangu menapa ingkang raka sithik pangdal-dal nedya nganglungaken jangga nilingaken karna menawi ingkang raka saged tumuli badhe munjuk atur nanging menika menawi wonten sak jawining kesagedanipun ing raka sithik pangdal-dal kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah mboten dados menapa Kakang nggih Adi Guru Kakang Resi dinten sak mangke wiwit enjang ngantos Sanghyang Surya netepi kewajiban manjer wonten tengahipun tegesipun sampun wanci bedhug nalika ingkang rayi sampun keparlenggah wonten ing Sila Kanda Waru Binangun sineba sangganing para durandara para Jawata para widodara widodari nanging boten kadosa eri kenggan sak mangke teka dangu sangsaning dangu kawontenanipun panas menika wonten gara-gara ingkang sumundul wonten ing Ngawiyat Kakang Narada menika saking dayanipun menapa Kakang Resi nyuwun pangapunten inggih pandangon paduka menika mujudaken satunggiling pandangon menapa panodi tumatipun ngraka sithik pangdal-dal liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten mestinipun inggih sabab paduka menika dados dewaning Kayiwangan Suralaya panjenengan menika dados dewaning para dewa ing Kayiwangan ewadene namung babakan gara-gara kemawon paduka dadak ndawuh dhateng ngraka sithik pangdal-dal kekilapan menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ing ngertos dhateng ngubah musik ing para titah sampun malih kok jantraning titah nadyan kutu-kutu walang atoga paduka menika saged anjaring ewadene teka namung wujudipun gara-gara kemawon paduka ndangu dhateng ing ngraka sithik pangdal-dal Kakang Resi punapi ingkang dados kami tuwaning Kayiwangan menika sinten inggih ngraka sithik pangdal-dal pun Bathara Antarada dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ngrumiyini dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada nadyan sejatosipun ingkang rayi sampun mangertos namung jumbuhaken dhateng penggalipun kami tuwaning Kayiwangan dene ingkang saklajengipun mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman teka kula pribadi ingkang ambatang cangkriman menika kala wau Kakang menika nama mboten nila mila Kakang kedah ambatang cangkriman menika kala wau Kakang dalah panjenengan menika kok ya saged mawon anggenipun paring dawuh inggih ternyata mikul sampun kewajibanipun ing ngraka sithik pangdal-dal kula selak ana tanpa guna mila saderengipun ngraka munjuk atrasa paduka Adi Pramesti Bathara Guru samangke sampun ngantos duna dungkapan nampi paduka nampi aturipun ing ngraka sithik pangdal-dal menapa pun parengaken palilah paduka radi mingset anggen kula ngabiyantara kula sumanggaken Kakang Purbawasesa wonten asta paduka Kakang Narada inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan di merkencang warudoyong pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe di wonten dawuh Kakang estunipun adi menika namung boten titen dhateng swasana pendak-pendak wonten gara-gara tansah ndangu dhateng wiswanipun ing ngraka sithik pangdal-dal nyuwun pangapunten menawi saking pamitangipun ingkang ngraka sithik pangdal-dal lan menika ngginakaken ngelmu titen gara-gara ing tumanduk wonten ing Kayiwangan menika wonten pinten-pinten perkawis ingkang setunggal lemah sangar kayu waeng menika tegesipun menapa Kakang lemah sangar kayu waeng menika menawi wonten papan gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu umpamanipun wujudipun Wana Marta duk nalika semanten saderengipun dados negaring Indraprastha menika papan ingkang gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati mila pendak-pendak wonten titah ingkang mlebet wonten telenging Wana Marta menika kekiyatanipun wana ngantos sumundul ing antariksa utawi wonten ing Kayiwangan menika winastan lemah sangar tuwin kayu ingkang aeng inggih ingkang angka kalih menapa Kakang angka kalih menika mujudaken menawi wonten satunggiling pandhita ingkang nedheng tapa brata sekung semedi maladihening ngantos kekuatanipun pandhita menika kala anggenipun nglampah semedi sumundul wonten ing antariksa lupiyanipun menapa duk wonten lelampahan inggih menika duk nalika wayah paduka ing Madukara madhep Brahmana
wonten ing guwa Witaraga peparab Begawan Mintaraga inggih Begawan Ciptaning. Inggih. Menika kekiyatanipun Janaka anggenipun madheg Brahmana wonten ing guwa Witaraga menika ngantos sumundul wonten ing Kawiyat. Menika tegesipun kekiyatanipun Brahmana Tapa menika ugi anjalari gara-garaning kayiwangan. Mekaten Kakang. Inggih. Ingkang salajengipun inggih menika mujudaken menawi wonten satunggiling titah ingkang gayuh kanugrahan. Titah ingkang gayuh kanugrahan menika ugi kekiyatanipun saged sumundul wonten ing antariksa utawi wonten ing kayiwangan. Jero nglampahi semedi tanpa beda kados dene Brahmana menika kala wau. Inggih. Lupiyanipun dok nalika wayah panjenengan inggih menika pun Abimanyu madheg Brahmana wonten ing pertapan Ngringin Putih peparab Begawan Madubronto menika kekiyatanipun ngedapi-dapi mila mboten aneh duk nalika semanten Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kemawon anodi dhateng kekiyatanipun Madubronto kemawon mboten saged ngungkuli dhateng katiasanipun inggih menika pandhita ing Ngringin Putih. Kemutan tadi inggih kemutan Kakang. Ingkang salajengipun inggih menika tumedhaking pusaka kayiwangan ingkang badhe kaparingaken dhateng titah. Inggih menika ugi mawa Prabawa gara-gara wonten ing kayiwangan. Mekaten Kakang. Ingkang salajengipun menapa malih inggih menika panuwunipun titah ingkang langkungi dhateng kekiyatanipun titah upaminipun niwata kawaca duk nalika nyuwun turuning Sang Hyang Bathari Supraba menika mboten kayangan mboten namung gara-gara nanging gonjang ganjing setunggal kenging gara-garaning ciptaning angka kalih kenging gara-garaning angkara murkanipun Alendra ngimoi Mantaka jejuluk Prabu Niwata Kawaca dene bejanipun ciptaning saged mangrurah satu murka inggih menika pun Niwata Kawaca kayangan tumuli dadi tentrem nir ing sambikala. Mekaten Kakang. Ingkang salajengipun kula kinten ingkang kula aturaken menika ingkang andadosaken gara-garaning kayiwangan Kakang. Lajeng sak mangke kula badhe nyuwun dawuh inggih gara-gara dumados dinten sak mangke menika menapa saking dayanipun lemah sangar kayu aeng boten menapa saking dayanipun Pandhita Tapa mboya menapa saking dayanipun titah ingkang nyuwun nglangkungi dhateng wisesaning para titah menika ugi boten nuwun sewu Kakang. Lajeng menapa menika mangke badhe kula aturaken namung nuwun sewu ingkang ngangkat pungkasan ingkang jalari gara-gara kala wau tasih kalepyan menapa Kakang pakartinipun dewa ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman menika ugi ndadosaken gara-gara upaminipun Adi Guru nggadahi pakarti ingkang nalisir saking angger-anggering kautaman upamipun ngrokong sedhik mau dal-dal menika duwe gegayuhan sing nalisir saking kadewatan nembe dipun batos kemawon jatosipun sampun dadosaken gara-gara dereng dipun tindakaken. Inggih mekaten Kakang. Inggih lajeng menawi saking petanganipun Kakang Narada sinten titah ingkang wantun damel gara-gara menapa menika saking pokal gawinipun Jawata menapa saking dayanipun titah ingkang sak mangke kawasa adamel panas swasana ing kayiwangan. Menawi saking paningalipun ngrungokna sedhik pangdal-dal mboten wonten ingkang dewa dinten sak mangke ingkang badhe nalisir saking anggreng-greng kautaman nitik netranipun ingkang raka lho Di dewa mboten wonten ingkang badhe tumindak ingkang nalisir saking kautaman upami wonten badhe ulun pidana pribadi Kakang emanipun mboten wonten kasinggihan menawi tela mekaten. Lajeng sinten ingkang ndadosaken gara-gara menika saking panginten kula menika mangke badhe wonten titah ingkang gadhahi pamotah lan panyuwun dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru titah Pujangkara dipun sebut titah Pujangkara menika ugi saged dipun sebat menika titah Turasing Dewa ugi saged. Liripun Kakang Narada paring dawuh mekaten nadyan sampun kula tiling-tilingaken paningalipun Raka Sedhi Pangdal sinten to titah ingkang wonten badhe minggah wonten ing kayiwangan nyuwun dhateng para Jawata menika ewadene tasih kadidene ketutupan roning salomba peteng dedet limengan mboten saged kula pirsani kanthi cetha lho mekaten Kakang. Inggih menapa titah menika kala wau Keladuk Sekti Mandraguna menawi dipun sebat mekaten ugi saged Keladuk Sekti Mandraguna nyatanipun kula maturaken menika dipun sebat titah iki saged
dipun sebat turasing dewa ugi saged. Namung emanipun kula boten saged ngawuning-ani sinten ta titah menika kala wau. Lajeng saenipun kados pundi? Sak mangke badhe dipun tingali sarang-sarang sinten ingkang badhe wantun mutah dhateng para Jawata. Malah saking panggerbanipun ingkang wis dipaut-alutal, titah menika mangke menawi boten dipun turuti menawi dados pikajekanipun. Kula kinten titah menika wau mbebayani lho, Di. Menawi wantun ngamuk wonten ing Kayiwangan, kula kinten dewa mboten wonten ingkang saged ngendhaleni dhateng kamurkanipun titah menika kala wau. Nuwun sewu apa kulun. Mugi kepareng mbabaraken lajeng titah menika wau sinten. Upama sak mangke badhe damel risak wonten ing Kayiwangan. Ingkang putra pun Bathara Indra ingkang saged ngunduraken dhateng titah menika kala wau. Aja kumalungkung dhisik Bathara Indra. Selagi nadi prawedi Bathara Gorawe saka pitungan ulun ora bakal bisa nandingi lawan titah iki mau. Apa maneh kok ming kita iki ming Jawata sak ngisor ulun. Kita iki Jawata tataran sak ngisor ulun. Ulun dhewe upama kon nandingi titah iki mau ulun mboyawani lah kok kita sumalonong bakal ngetokake marang kabisan kita. Wis ora ana mbut-mbute. Bu Ulun, menapa saenipun kula ingkang tumandang titah menika naminipun sinten? Kula aturi paring dawuh. Kula badhe cabut nyawanipun dinten menika. Wah, ya Madipati ya tunggal dene. Aja ngawur kita urung nganti nyabut nyawane titah mau dijabuti untuk kita. Menapa inggih mekaten? Wah, aja sembrono mula kang saka kuwi dina samengko ditonton dhisik, padha dipresani dhisik. Aja kebangetan nggon kita ngaturake kesaguhan. Nanging mengko kesaguhan mau mung kandhek ana ing kesaguhan, ora kababar dadi pakarti, lak malah ngeliling semi marang kadewatan kita kabeh. Di saenipun dipun tenggo kemawon lan dipun presani sinten mangke badhe minggah wonten ing Kayiwangan badhe nyuwun dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mangke rumiyin Kakang. Lajeng panyuwunipun titah menika menapa? Wah, kula piyambak boten mangertos. Nembe kula padosi wadene tasih loading. Mekaten. Nggih, dereng saged kula candhaki milih sae menika. Dinten samangke dipun tenggo kemawon. Mangke panjenengan badhe nampi aturipun titah menika kala wau. Ning nuwun sewu lho. Sampun grusah-grusuh kedah saged meper dhateng mubal babaling karepson. Menawi Paduka Adi Guru nampi dhateng aturipun titah menika kala wau, linambaran ati ingkang boten semeleh, kliwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan lho, Di. Oh, Mastu Nomo Sidam sekaring bawuna langgeng. Kakang Rodo menapa ing Paduka ngendikaaken inggih titah menika Kakang. Londolon. Berkencang warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Indra wonten dawuh ulun. Ulun mau paring dawuh piye? Kedah dipun tenggo sinten titah ingkang minggah wonten ing Kayiwangan inggih titah menika nggadahi pamutah. Lho, menika mboten pangling kados Panakawan atmajanipun Kyai Semar Pukulun menika Bagong. Ya Madipati wonten dawuh. Wis gage, nek arep tok jabut nyawane jabuten. Wah, menika seret Pukulun. Titah menika mboten kenging dipun jabut nyawane. Mula aja sok ngegungke dhewe dadi dewa tukang jabut nyawa apa parti jabut. Urung rampung ya aja dijabut. Inggih. Lah tegese urung rampung uripe ngono lho. Inggih. Inggih menika Di. Ngatas-atas lho Di. Nadyan namung kados mekaten menika sajaipun kok sampun gembol pawadi. Kakang Rodo. Menika namung Bagong. Sampun kemengke. Menawi saged tembung ming menika dipun singkiri lho Di. Ming menika ngendhak dhateng saminipun para titah. Menika mboten sae. Wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Monggo. Bagong dipun timbali. Nek wonten menapa-menapa Adi Guru kedah dipun petang lho. Kula sampun matur kedah sepele, kedah sabar. Mengsah titah ngaten menika nek ora sabar malah ketekuk-tekuk mangke malah kewirangan. Inggih Kakang. Inggih. Kula aturi nyekecaken anggenipun lenggah. Inggih ngestaken dawuh. Bagong Panakawan Bagong padha raharja sak prapta kita Panakawan. Ngilaheng.
Awi gena mastu namat sidam. Sidam sekareng bawana langgeng. Ong ilahing sekareng bawana langgeng. Modar ora kowe. Lagi sepisan omongan kowe. Nglarake ati kok sebutane dewa nggo dolanan sak penake dhewe. Mboten nggo dolanan pukulun niki lagune Gomblo. Oh iya. Pukulun Bathara Guru kedahipun presa nate kagungan titah ingkang sampun seda. Naminipun Gomblo, rumiyin dados penyanyi. Mengkono. Kemudian mboten tahun 90-an kurang. Iya. Ulun kelingan. Nah, niku lagune Ong ilahing sekareng bawana wutah. Lagi teka wis mutahke wedang. Padha Rarja sak prapta kita, Bagong. Pangestunipun Mangadi. Pukulun tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala. Pukulun bekti kula konjo. Ulun tampa. Sami-sami ulun nggih nampa. Pangestu ulun tampanana, Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana kasantosan. Kenapa kita nalika semono arep munggah ning Bali Martikunda teka minggok dalan Pados toilet Pukulun. Kena ngapa sebab Sampun ngampet kawit sak ngandhaping gunung Siulaulu. Gunung Siulaulu iki gunung endi? Gunung kok Siulaulu. Gununge kalih Pukulun Siulaulu menika. Iya. Ya, Bagong. Gunung Himawat kula sampun ngampet Pukulun. Iya. Bagong prayoga nanggonira ngadhep. Sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabiyantara sanipun Iwang Bathara Guru, nggih Iwang Bathara Manikmaya. Sampun kirang mboten kirang sekeca Pukulun. Iya, Bagong. Mekaten inggih Pukulun. Bagong. Padha Rarja sak prapta kita, Bagong. Pukulun Bathara Lodolut. Bathara Lodolut ora. Bathara Antarada. Iya. Jan, naman kok ora gede-gede. Aja ngawur kita iki ya ngomong sak penake. Antarada iki ming semene iki. Nggih, Pukulun. Bekti kula kunjung sanipun Iwang Adi Pukulun Bathara Antarada. Mugi kantang piyong sanipun Iwang Pikulun Bathara Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Ya. Pangestu lho tampanana ya, Bagong. Lha pundi kok jimat barik. Trondolo ya. Aku ki ngajari kok kon semeleh takon sabar kok malah rasane kok iso ora kuat sabar. Totok mudar. Wes. Bathara Antarada notok Bagong. Iki mergane kose. Kose kok urung-urung kaya sarep iki mergane patumu. Bagong padha Rarja sak prapta kita. Pangestunipun Bathara Indra. Iya. Nering ambikala bekti kula kacur Bathara Indra. Katur Bathara Indra inggih Bathara Warkop. Kok Bathara Warkop? Bagong padha Rarja sak praptamu. Yamadipati. Ora basa Anu Pukulun Yamadipati. Bekti kula kunjuk Pukulun. Iya. Sampun nate njabut nyawa titah. Sampun angsal pinten Pukulun? Ya wis akeh sing padha tak jabut nyawane. Kowe nek kurang ajar tak jabut nyawamu. Lho. Wis Yamadipati. Ora gawe perkara. Ora sasok aneh-aneh. Bagong nek ngene iki ora kena disanak tak kandhani. Nggih, prayogakna Bagong. Sampun mboten kirang prayogi Pukulun. Yamadipati. Pukulun Piye Bagong? Sowan kula wonten kalipun Pukulun Bathara Guru menika namung badhe nyuwun priksa Pukulun. Nyuwun priksa perkara apa? Pukulun Bathara Guru menika menawi adus dangu amargi keleke papat. Lengosoki mesti suwi. Sabar lho, Di. Sabar, Klatri sabar. Bagong menika pancen pakartinipun ngados mekaten menika. Tabiatipun watahipun nggih ngaten menika. Sampun ngantos dipun lebetaken wonten ing penggalih. Iya Bagong, pancen ulun nek siram suwe. Remen kula Pukulun. Iya Bagong. Nggih. Kula niku wonge niku seneng guyon. Dadi teng pundi-pundi niku anggap kula niku kabeh niku sedulur. Kaya kanca kula dhewe kabeh.
Iya. Pukulun. Ana apa meneh Bagong? Napa ingkang wingking kalih menika widodari? Iya Bagong. Jare ayu kok elek. Widodari kuwi werna loro. Ana ingkang ayu, ana ingkang elek. Wah, campur aduk. Sing widodari sing ngajeng iki ayu-ayu, sing pinggir mriku elek dhewe nggih Pukulun. Iya wis ora dadi ngopo. Gayane nganggo kacamata bareng. Sing endi ya widodari nganggo kacamata. Ah kae lho sing nika lho sing teng mburi nika lho, mburi dhewe nika. Cengengas. Wah dicopot saniki kacamatane dicopot. Wong udu kaca plastik. Ya. Lah sing sabar, Mbak. Ponokawan Bagong. Dalem Pukulun. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karep kita dhewe? Apa saka diutus kalawan bapakmu Semar? Kula kesah saking Karang Kadempel menika malah mboten ngerti Kang Gareng, Kang Petro nggih mboten ngertos, Bapak Semar luwe-luwe nggih mboten ngertos. Alah, Bagong ki rene kok nggawa bola iki piye? Menika penggemar kula Pukulun. Iya. Ya, syukur. Wah, lho kok saiki raine dinae bletrokan barang. Ora apa-apa. Ngaten nggih Pukulun. Iya Bagong. Lah, Bapak nggih mboten ngerti, Kang Gareng nggih mboten ngerti, Petro nggih mboten ngerti. Wigatine apa Bagong? Kula niku lara ati kula. Sebabe apa? Sebabe kula niki rumangsa nadyan anake Semar kok kaya dianak tirikan. Lho Gusti, Semar ki adil tumrap putra-putrane kabeh. Kok rumangsamu dianak tirikan? Kula niku wingi dolan tenggene Gareng, terus dolan tenggene Petro. Wong kanca kula nggih ming Mas Gareng kali Mas Petro. Teng mriku niku kula diceritani, dilalah dadi siji do jagongan. Kita Gareng lan Petro nggih, teng omahe Gareng do omong-omongan gayeng menika. Pertama membahas pilihan presiden. Mengkono nggih. Terus angka loro suweneng suwe saya mrambat, ceritane gayeng. Mes saking jam 09.00 esuk nganti dalu niku kula mboten wangsul. Merga rembuke pun dadi tenggene wong tuwa. Gareng kalih Petro niku do rangkul-rangkulan. Awak dhewe iso ketemu nek karo bapakne awake dhewe ya Kang Gareng. Terus Petro ngrangkul Gareng, terus Gareng ngrangkul Petro. Heeh, terus jebul bapakne dhewe saiki wis dadi dewa. Ati kula niku cemburu. mergane mboten wonten sing ngrangkul kula. Terus Gareng niku cerita Begawan Solontara ya Begawan Gandarwa Maya ya Resi Gandarwa Raja Bali wis urip ning kayangan. Awak dhewe mung kari ngetutke bapak sambungan ya kuwi Bapak Semar nganti tutup uripe awake dhewe terus ngono kuwi Petro nggih ngoten niku terus do terus do pokoke salaman niku terus linggo jejer. Petro karo Gareng do selfie. Terus diupload ditulisi anak Solontara. Ati kula kok kelara-lara. Keloro-loro sababe apa? Kula takon berarti aku ki ya anake Solontara ya truk. Petro niki ora wangsulan ming menjep karo melengos. Ya udu muni ngono. Bapakku Begawan Solontara ya ora anak-anak. Kaya ndok banyak ngono. Anjo aku anake sapa ya, Truk? Aku ki ya asline dudu anake Semar to, Truk. Dudu Semar ki ra ndek anak. Semar ki malah anake ning kayangan kabeh. Kae Bathara Kamajaya, Bathara Yamadipati, Bathara Pathuk, Bathara Gandamanan.
Bathara Sarkem. Kuwi anake Semar ngono. Nah aku ki kudu anake Semar, aku anake Begawan Salantara. Muni ngono. Aku dadi kelara-lara. Ah terus pada suatu ketika sabar lho Di, sabar. Bagong menika bahasanipun ngados ngaten menika, sampun ngatos kados dipun anggap kados titah sanesipun. Nggih. Lho sing nggih kono wae kok. Mangsa kala suwen mangsa kala pada suatu ketika kula niku ngalamun. Lho, ngalamun nggih. Ya aku ki anake sapa ya? Upama aku ki duwe bapak, mestine Bagong ki kudu ngabekti karo bapake. Kudu iso mikul dhuwur karo nglindhengke bapak. Trembelane. Mikul dhuwur mendem jero. Ah, mendem. Ana ora dipendem ora diglindhengke. Ora diglindhengke. Didonke kok diglindhengke, gundule atas ora. Mikul dhuwur mendem jero karo bapak. Upama bapak isih ana nggih, kula niku kepengin ngabekti ngersanipun bapak. Nek bapak wis ora ana ya kula kepengin weruh sareane bapak niku teng pundi. Saora-orane ajeng kula suwunke pangapura kalih sing gawe urip. Ngono, nggih. Terus kula mikir, sing kula jak rembugan ming bojo kula. Lho, kita rembugan karo bojo kita? Nggih, niki bojoku to ngenteni teng repat kepanasan. Lho tok jane kayangan to, kula jak. Nek ora dijak tenan, ngomah niku dibabahi Petruk. Petruk seneng kalih bojo kula, lek ngerti wis suwen tak nengke wae kok. Ben dujo, tak ujo Petruk kok. Pada suatu ketika kekrek cengele. Bojoe, iya. Dumuk bathuk sing nyari bumi. Garwa niku jarwa dosake sigaraning semangka. Jiwa. Garwa niku ana sing nyebutke rong pribadi ingkang wis dadi sabadan. Garwa niku nyebutake rong awak sing dadi siji. Mula nyok do dadi siji ta? Sabar. Mboten sabar pripun? Ah kok sing teko Bagong ki piye? Ha iki sing njaluk sing nanggap kok. Nek ora seneng kula ngucat teng mriki nggih sing kira-kira ora cocok lakon niki nggih mangkondur. Mun iki sing njaluk sing nanggap butuhe Pak Ganepo sak keluarga bungah niku wis sah. Lho kok malah nesu ta bocah iki? Ah sampean cerewet. Kakang Rodo kendel ya iki ya. Kayangan iki karepku aja dienggo sak penake dhewe mengelekke tata krama. Iki tata krama kok banteng ambyar. Iya wis ora Bagong ora. Ngonten niku bojo kula Bu ora usah munggah nang kayangan. Ora lagi datang bulan ta. Kayangan ki nggon resik, nggon suci. Selagine wong lagi nggarap sari ki ra entuk mlebu nang sarean. Iki kayangan iki nggone dewa engko ndak terjadi goro-goro. Nggih, ngoten terus nunggu nang repat kepanasan. Repat kepanasan ki ra ana iyup-iyupane, gosong mbok eman. Amen wong wedok kaya ngono kok. Sing nggih sinuwun tak nyemet rokok sik nggih. Iya ora. Kayangan kuwi ora entuk ngrok. Sing ngomong sapa? Entuk, angsal di angsal. Gareng nek ora udo ki ra iso mikir. Iya, Pak. Iya, lah mbok ndase tancepi rokok. Coba ora sasuluk. Sembrono ora. Ngaten Bu kula. Nah, inti dari segala napa sing kula aturke? Inti dari segala inti. Ahli dari segala ahli. Pinter bocah iki, Tru. Rembug kula menika janjanipun namung badhe nyuwun prisa Bu kula. Iya. Nyuwun prisa apa, Bagong? Bapak kula niku teng pundi? Bapak kula niku sapa? Nek sinuwun niku menapa dados dewaning para dewa?
kedahipun ngertos bapak kula niku sinten, napa pendhita, napa Nalendra, napa titah selumrah, napa kere. Niku sapa Bu Kulon? Petro kalih gareng iso ketemu karo bapakne. Mosok kula ora iso ketemu karo bapak kula. Kakang, Nun. Bapak kita kuwi Semar. Semar niku bapak sambungan. Niku dudu bapak kula asli. Sapa sing muni Semar? Karat sirahe. Iya. Udu. Udu Semar. Ning perlu dipikir. Nggih, Bu Kulon. aduh Bagong. Aduh, yang napa Bu Kulon? Ulun kuwi kaget. Lah kok dadi kita ingkang nyuwun prisa kalawan panjenengan ulun. Mangke rumiyin. Ingkang dados dewaning para dewa menika sinten? Ulun. Ha. Berarti ulun kedah ngertos. Kita. Lho. Sing positif ulun. Kita apa ulun? Jare Bathara Guru. Sama niku Bathara Guru apa Bathara ulun? Apa Bathara kita? Ulun ki sebutane panjenengan ulun. Nah, Yen kita ya kita. piye iki? Bathara Antarada nyuwun pencerahan. Nek nyebut kalau wong liya kuwi kita. Nek nyebut awake dhewe kuwi ulun. Ki cara kadiwatan. Ah nggih, kula pun ngertos. Mila ingkang saking menika kula nyuwun jlentrahipun ingkang langkung permati. Upami bapak kula niku pancen bareng kalih bapakne Petro, bapakne Gareng saka jamaning Jim. Kula nyuwun supados paduka pukulun paring dawuh bapak kula teng pundi. Niki pun jujukan kula langsung kula jujuk. Kula ora takon pendhita, kula ora takon wong pinter, kula ora takon wong wasis. Ning sing kula goleki sing ngerti kasunyataning donya nggih menika paduka pukulun. BTW pukulun boten mangertos lan boten saged nedahaken wonten pundi dunungipun bapak kula. Kula wis pamit kali bojo kula. Bu, nek aku takon Bathara Guru, pukulun Bathara Guru ra iso nuduhke. Wis kowe cepak-cepak ya Bu, nek engko weruh kebul neng kayuwangan, cetha aku ngamuk neng kayangan. Nek mengko ana para dewa do alok, ana titah mati neng kayangan, aku mati neng kayangan ikhlasno Bu. Kowe mulih ngomongi anak-anak. Nek bapak wis ora ana. Bojo kula wis tatap tanggo-tanggo atine, blas ora nangis. Wong betake bojo kula ya ora tresna kali kula. Mula ora nangis. Ning wis ngono tetep kula tresnani. Mila ingkang sing menika kula nyuwun pangandhanipun pukulun Bathara Guru mboten ketang namung seklimah. Bagong, bapakmu iki nggone nang kene. Niku wis mujudake sawijining kabagyan tumraping kula. Kula anggap paduka pukulun menika pranyata dewaning para dewa. Iya Bagong. Nggih. Oh, pukulun. Pukulun. Sampeyan dewa ora duwe rasa kamanungsan. Ngopo Bagong? Mosok sapi nggo ancik-ancik. Iki anggere mripate tekan kono-kono iki apa-apa ditakokke. Kuwi lembu andini. Wae lah, lan apa wedok? Lho. Mbok kene tak gone dokter hewan tak suntekke men meteng. Dadi pirang-pirang mengke didom. Kula sing ngokke nggih pukulun. Aja. Totok mutar kowe ora. Bocah kok sembrono sak penake dhewe. Mekaten pukulun, kula nengga minangipun pukulun Bathara Guru. Sekedhik kemawon kula tengga. Ananging menawi paduka pukulun boten saged nedahaken wonten pundi dunipun bapak kula, ateges boten wonten gunanipun sampeyan menika dados dewaning para dewa. Mboten wonten artinipun sampeyan niku minangka dados dewaning para Jawata. Kula mboten trima minangka dadi titah sampeyan. Nek sampeyan sing dadi sing nitahke kula takoni kok sampeyan ora iso wangsulan. Kula trijaga ajang sing kandel. Sumbar kok kleru. Jagang kok ajang. Jagang sing jero beteng sing kandel. Hah?
jagang sing jero beteng sing kandel. Kula aturi nyawisaken dewa-dewa sing digdaya. Kula mboten ajeng wedi mungsuh para dewa. Kula ajeng meksa paduka kula supados paring pangandikan. Estu menika kula mboten gojek. Nek sampean mboten saged nedahaken wonten munduripun bapak kula, sumpah kula disekseni keblat papat segara gunung. Pertama kali sing ajeng kula pateni niki dewa sing teng mburi kula niki. Iki ki ngapa ta cah iki? Wong aku ki ra melu apa-apa kok. Sing dipateni ulun ki piye? Tak patenane men rasa nggodha sinau. Lho. Kadake listrik ora? Kakang Trada. Punapi? Kados pundi Kakang? Kula menika bingung. Badhe nesu kok mboten saged. Lah iki menika ampuhipun Bagong wonten niki menika. Bocah gecul murah ucul. Anggere rasane arep nesu ning dheke omong meneh niku sampun geli rasane. Geli apa kula? Kula niku pancen menggelikan apa kula? Nah nika ngendikanipun rak waton rocos wae sak winake dhewe. Monggo Bu Kulun aturi paring pangandikan. Sinten bapakipun Bathara Narada? Lho. Sing tak takon iki bapakku apa bapak? Iya, Den. Ah sampean ngomong wae kok. Marai lali. Bapak kula maksudnya kok bapake Bathara Narada. Nggo ngapa bapakmu ya? Weh. Sembrono ora. Aku ora takon bapake Bathara Narada, takon bapake Bathara Narada. Sinten? Sinten Bu Kulun? Bagong. Nun. Estu napa Bu Kulun? Bagong aja kaya ngono. Ulun kaget. Alon-alon Bagong aku tak kondo karo kita. Nggih. Niki harapan kula namung sampean Bu Kulun. Nek sampean ra iso ngandhake tenan niki kula wis peteng mripat kula. Kula ra nyawang dewa, ra nyawang titah. Kula wis nggo bendho pun kula sah. Ngamuk teng mriki tenan. Tak tegori wit-wite. Tak resiki kabeh. Ya malah matur nuwun. Weh lah. Adi, ampun kados mekaten tadi. Lah wong Bagong ngaturipun badhe ngresiki kayangan. Wah, padake tukang kebon ora. Bu Kulun, wonten widodari ingkang ngedeng ngiris jambu dipa nirmala Bu Kulun. Daranipun kayangan. Iya. Widodari para dewa kuwi darane jambu. Salak purun mboten? Ya mesti ora ana. Oh, bojo kula seneng salak. Kentrose. Bagong pancen cangkeme elek terang. Nek kayangan kok waton muni sak wenake dhewe. Monggo ta Bu Kulun niki jamipun mepet. Niki mengke bar niki terus widodari Mimin kali Apri ajeng pentas Bu Kulun. Iya. Iya Bagong sabar sawetara. Nggih. Pun monggo kula aturi paring dawuh. Bagong sing gedhe pangapura kita. Ulun mboya ngerti. Dasare pripun kok sampean mboten ngerti? Ulun mboya ngerti sapa wong atuwa kita. Sebab saka sak ngerti ulun, kita kuwi ora dianakake, nanging kita kuwi dumadi sarana cipta. Cipta sapa? Bapak kula cipta sapa? Nek kula tepang ning pun mboten wonten piyane, cipta ketel sara geneng. Niku wiyagane bapak kula mbiyen. Aja ngawur. Sarana cipta tegese nalika semana Semar Kakang Ismaya munggah ana ing Kaiwangan nyuwun supaya diparingi kanca sabab urip ana ing jagat mung ijen. Lan kita kuwi saktenane tak kandhani Bagong srana cipta krana dumadi saka ayang-ayangane Semar. Tegese kita kuwi ora dianakake dening sapa wae nanging dumadi saka ayang-ayangane Sang Hyang Ismaya ya Kyai Semar Badranaya Bagong. Modar do kaget kabeh. Nabuh kok sende-sende. Sapa, Bang? Para dewa-dewa. Do nabuh gamelan Lokananta kok sende-sende. Wah, ngantel ora. Wong kok senengane ora membubarke kadewatan. Mbubarke
kapang rawit ya kaya bendo kapok rumangsane pukulan kanthi pangandika panjenengan ingkang kados mekater kula mboten trima kula ora gampang diapusi mosok mewujud ayang-ayang menungsa kok dicipta dadi wong ki pundi kelakone kula tak takon lho ulun ki dewa sing ngarani sampean tukang las ya sapa sampean ki dewa nek ora mungkin nek sampean iku nyipta ayang-ayangane Semar kok iso dadi Bagong upama kula niki percaya terus kula ya ora iso manembah karo bapak kula mongko pengen kula niku sungkem karo wong tuwa kula pukulun niki sampean wis bibiti perkara karo kula lho Bagong aja banjur ngadeg kaya ngono kita nggo kualat men kualat tos biyen-biyen Semar kae gene tak ketak sirahe aku ora kualat bocah ngeyel ra Jawa-Jawa walah pripun di sampean nek paring pangandikan sajae kok natoni atine Bagong nata tuh ora iso mari ambek dipresake kok sak penake dhewe lah dene tangane papat ngapa nek men tangane papat kaya sak penake dhewe malak kuwi jenenge iso wong loro sing tok tandangi ha aku umpama di tangan papat lho ora bungae ya wis loro sisan rame siji padake apa Bagong ning aja kaya ngono ora iso aku nek ora ngamuk ora wis gelem ngandhake nendi bapakku Bathara Guru Bathara Nraja Bathara Indra Yamadipati Brahma Semeru Ngawi kabeh ajar kabeh ora peduli anggere ora do nduduke bapakku nendi Bathara Guru kudu mudhun saka sela mangumpeng kandha waru binangun ora ana gunane sampean dadi jawata ning kayangan Surabaya percuma tidak ada gunanya aku ora trima nek ming wangsulane kok ming Bagong kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar sebenarnya tak ngeke nggon panasan ya isih ndek ayang-ayang berarti ming ngapusi ming arep nglegani karo omongane penjaluke Bagong men jawaban kaya ngono ora tekan kayangan ora masalah ning gandeng wis tekan kayangan kene wangsulane dewa men sak kepenake dhewe Bathara Guru ora mudhun saka sela kandha waru binangun seret ning tempat kepanasan leganing atiku wong kang kaya kowe derajat dranyak kowe wani neranyak marang panjenengane Rama Pukulun Bathara Guru anake lanang ora trima bagus kowe angling Darma ya edan kan bocah iki ya omongane iki waton nyelekep iki sapa iki Ulun Bathara Indra oh anake Bathara Guru iya kelas pira kowe diulang bapakmu ulun ki dewa kok kelas pira bapakmu guru kok ulun putra ingkang nomor 4 yen kita nantang karo Wuang Pulun Bathara Guru tegese kudu iso ngalahke karo anake sithik bagus tangane ora nyekel ngene iki homo ya ora aku wong lanang kok dikekep sak menake oh dewa nek ora tau nyekeli kaya ngono ora ana sing mlentung sithik dicekel sak menake dhewe aduh lho ning wajeng guyu ning wedi kali Bagong ya mau diwaca gak jabut untune iya ora Bagong meneng anteng ya kok tak nandingi Bathara Indra maksudmu kowe metu njaba apa ora lho kepiye to iki dewa kok kaya ngono ta omongane
Oh, mula dewa ki ra tau do ndek anak. Awang ditokke njaba. Tegese metu njaba ki metu ana ing ngrepat kepanasan. Oh, begitu. Ya. Maksudmu kowe nantang karo aku? Sing tak wedeni apamu ngalahke Bathara Indra, kelakon adwarep karo Rama Pukulun Bathara Guru. Metu njaba, Ndra. Metu njaba. Kandhakno kasina karo Dana. Aku ora wedi. Kerubutan nyandang ngocip. Ngono kae. Kanggo film padake aku wedi. Ora wedi kowe dadi cip ning cemplung kalen kok. Wah, wis Indra jan metu wae ndak malah geger kae. Ayo, metu. Kowe ora iso ngandhake bapakku nang ndi dewa tak amuk kabeh legane ati. Kakang Rada dipun menampakaken. Wah, bakok ki pancen bangsat tenan. Madhep kene terus sikile duncalke kena nggon weteng. Inggih. Kados pundi Kakang? Ah monggo kula mboten saged nengahi perkawis menika. Menawi Adi Guru mangke mboten saged nengahi dhateng perkawis menika, kula sampun mboten saged matur menapa-menapa. Kula rak munjatur sapaduka tadi. Ingkang damel geger menika titah ingkang sajaipun badhe damel gara-gara wonten ing Kayiwangan. Namung semunipun menawi dipun tandhiaken Bagong menika kok tumrap kula leres. Leres kados pundi Kakang? Ah Bagong ya ora dijlentrehi. Saka ngendi to kedadeane? Nyatanipun kula sampun paring keterangan nanging Bagong sajaipun sampun boten pitados. Saya ora percaya wong wis dheweke Bagong menika nggadahi kapitadosan nek anggenipun gumelar wonten ing jagat menika wonten ingkang nglairaken tegesipun gadah Sudarma. Nek mung diapusi utawa dikandhani saknyatane mongko menika inggih saknyatanipun kados mekaten menika Bagong dumados saking ayang-ayangipun Kyai Semar. Neng bocahe wis ora percaya. Lah menika berkencang warudayong pak pong mbok bolong kali cedhe sapa singgal. Nah, mboten ngaten mboten badhe rampunganipun. Menika rak sak penake dhewe ta nika. Wong mau wis metu ning jaba kok bali meneh menika ndas pundi? Wah, menika lho, walah wis cilaka lho. Ora, rak tenan ta. Nek ndi-ndi dadak nguyuh, nek ndi-ndi dadak nguyuh. Kayangan gon suci kok mung duyui sak nggon-nggon. Walah cilaka ora. Di menika ndas pundi? Ya Madimati wonten dawuh. Ulun keparengake kita nganggo daya kekuatan kita Bagong sendal mayang wis wani gawe geger Kayiwangan. Kaya Madipati. Sing ngakon Madipati sapa? Di kula mboten tuwet-tuwet lho, Di. Waduh lah pripun menika? Waduh lah. Kemanen kowe Bathara Guru? Ya Madipati njabut nyawaku. Untung aku wis gawa serep saka omah. Ya Madipati nggawa nyawaku ning aku ora iso mati. Wanine kongkonan dewa-dewa. Nanti Bathara Antaradima. Kakang Narada wonten pundi? Kula wonten. Narada! Penyakit ora. Kayo. Dewa kok wedi karo titah. Wah, iki kepiye iki kok tatanan kayangan kok geger kados mengkaten. Rumangsane ora. Tak nandangi Bathara Indra. Edan, iso. Kakang menika menawi mboten kesah malah kewirangan. Wah, pripun menika kayangan kados mekaten menika dipun tonton. Ngambah Dirgantara, monggo dimakan. Wong kang kaya kowe, Bathara Indra. Penyakit gugu karepe dhewe. Mengatasi titah kok iso ngorak-arik kayangan nganti Rama Pukulun Bathara Guru wae ninggal bali Marti Kundha Manik ngambah Dirgantara ben dadi rasani mbok ben. Areng apa kowe? Nantang karo aku kowe? Nantang karo aku kowe? Ora minggat dibantani Bathara Indra kelakon tinjung akhirat. Semono uga kowe Bathara Indra. Lena Pangendama cemplungke kawah Candra di muka. Lho. Sing nyemplungke ki dewa. Wis nyemplung dhewe-dhewe wae. Ya kowe nyemplung aku ya nyemplung. Ya, ora apa-apa. Anggo klambi renang lho nene. Men ketok asik. Ya,
wong edan kendara dening aku tandange regane ati kowe rumangsane wedine aku ngedan mendili to mendili ana bojo nunggu ning repat kepanasan kok dijoroke jak mlayu dipeksa aku nek kangsan marai sapa-apa kudu dadakan aku ki ngono pripun ki Lurah limbukan sik oh nggih ngono dadi lah peperangan tak tinggal oh lah terus limbuke sinten terus anggo limbuk aku oh nggih limbuk ra melu dhewe wae acara napa kene tasakuran neton Bapak Mesir bin Sastra Wiharja sing yuswane wis 90 taun yem nggih didongake panjang yuswa nek ora saka panjenengane iki Pak Lurah ora bakal nanggap awake dhewe nggih nggih Pak Mesir bin Sastra Wiharja iki seneng delok YouTube oh kon nyetelke jarene Pak Ganevo oh mbok aku tanggapke wayang le ngono dalange sinten ya iki wae dalang sing iki sing rusak tatanane iki terus aku terus diundang karo Pak Ganepo terus ditimbali mrene iki dados niki tasakuran netonipun Bapak Mesir bin Sastra Wiharja Pak Mesir untung Pak Ganepo ki asmane dijenengi Ganepo nek dijenengi Palestina iso gelut terus karo bapakne ngawur yuswa 90 taun mau isih iso ketemu aku foto karo aku yem nggih nggih nganggo kursi roda nggih gandeng akeh sing padha rawuh nggih didongake panjang yuswa nggih didongake waras sehat awet momong putra wayah pokoke anggere anak-anake karo putu-putune iki do gelem ngangseni Pak Mesir Pak sesuk nek sampean sehat terus ki tak tanggapke sena setahun pisan ngono engko ora Pak Mesir bin Sastra Wiharja ki atine seneng wong ki nek atine seneng ki sehat terus jem nggih nggih nganti besok aku karang ming semono kuwi aku kira neng wis ngono oh edan lah aja nekat semono uga putra wayahe Pak Mesir bin Sastra Wiharja Bapak Ganepo sak kulawarga nggih pinaringana sehat ayem tentrem rukun nggih sing jeneng wong piyai sepuh ki seneng-senenge ati ki nek weruh putra wayahe do rukun kuwi wah wong tuwa wis
bungah tanpa upama merga gula wentah anak ki kewajibane wong tuwa ora njaluk sesulih ora njaluk dijoli apa-apa ngoten arep anake iki saben dina persasat iso munjung ingkung gajah nek kelakuane mrosal bedugar karo dulur-dulure ora rukul ha kuwi wong tuwa marai sedih nek sedih ki angel sehat ngono lho Jem nggih Mas nggih mula aja sok nganti gawe gelo atine wong tuwa diwet-wet nggih ngoten nggih nanggapke wayang ngene iki nek diukur ora nganti sak emput-empute nanggapke wayang bapakne iki aja terus pamer nggih bapak kok tanggapke wayang urung ana emput-empute nek ditung dikalkulasi le gula mentah putra-putra wayang nganti tekan semene nganti do sukses ki piye nek ditung nganggo dhuwit pirang miliar ayo ora lunas mula nanggapke wayang bapakne niki aja ditung iya nek bayar dalange ya aja dinyang iya nggih tenan kok padake ora aja kok nganti umur 90 wong tua umur 50 we adhe kok nyaur kabecikane wong tuwa durung iso kok nggih leres mula kudu diwet-wet Pak Mesir bin Sastrowiardja ya ngemak lurah ya nyatane ya sembodo iya Pak lurah ki nek ora entuk dongane Pak Mesir ya ora dadi lurah nggih ngaten nggih iki widodari kayangane wis do teka widodari sing kenging soting Sang Hyang Jagat Girinata pekasan mboten wutuh kados dene menungsa wantah ayo ora apa-apa karang ya iki termasuk bintang tamu nggih terus niki mboten ngangge limbo pokoke bengi iki Pak Ganepa ngersake saka jejer nganti bubar ki role aku ngaten nggih ya wis kudu dikarang piye-piye karang dalan kudu manut karo sing nanggap nggih pokoke wis ketemu nang Cakra Bedhog kae pokoke nganu wae Mas Bagong pokoke lakone Bagong gugat saka sore tekan esuk Bagong ngerol terus anjuk piye kuwi Pak wis sakarmu pokoke ya siap aku ya aku ki aja kok meng Bagong ngerol Semar bangun SPBU iso aku nganti diprotes ayo dalang kurang lakon Semar bangun SPBU beres kok nggih ngoten aja sok nolak penjaluk nggih engko ndak ora apik kedadiane nggih ngaten nggih Mas Bagong heeh nggih niki mumpung bintang tamu pun sami rawuh awi Mas Bagong remen-remen suka-suka parisuka muga-muga terang sampun terang ayo tak dongake aku sore mau wis meneng wae iki ora kok ngopo-ngopo maca Al-Fatihah bola bali aku nyuwun paringana terang Gusti mugi Pak Mesir bin Sastrowiardja pinaringana sehat saged mresani pisungsungipun garwa putra wonten ing pahargyan menika ning napa Pak Mesir remen kalih wayangan kaya ngeten iki Pak Mesir nika piyai sepuh wayangane ya kudu sing runtut kudu sing anu ora kok biayaan ket wau sore ora ana aturane ngene ya Yem sing penting wayang ki saiki dadi senengi masyarakat